waneh waneh ulai bulu bajingah wonten ingkang sogok sogok untu mawi pedang cukil cukil slit mawi linggis saking papa dipun mawi tumpaan singo barung senuk memereng macan yal adal adal gereng kang tinumpai gero kang tinumpaan podo podo karep mongso daging menungso sawenah wonten ingkang umbul watu sak lumbung bandung gedene wonten ingkang samiyo gegancangan anggenipun lumampah wadyo bolo raseksa bajengah dipun pandhegani dening raksiji ingkang nami Mbah Mohadiyu mangkono lamun dereng kawijileng isan lambangan Jawi Wetan alas purwa panggen kula kula pun cucuk dandang saking gunung pegat Prambanan asal kula kula non kula pun Jaya Goblem saking Pasar Klewer Solo asal kula kula pun Guntul Pinanggul saking Pasar Legi lanipun bangku negaran kula pun jenggel sikil saking telatah nang Elmas para pangarsaning demit-demit tanah Jawa sing tak ulemi mung siji loro telu papat lima mung limang jiwa mergo anggarane mung rupak kowe kabeh kudu trima gilir gumanti dhisik saka brang lor saka brang kulon saiki cukup gunung pegat sakiwa tengene Prambanan aja dadi atimu buta-buta liyane tak sirep supaya ora ngawruhi mergo yen nganti weruh ndak aku tutuh ngopo aku ora diulemi iki matur nuwun ing atase kula buta rendahan dipun ulemi ning kowe kudu introspeksi kudu mawas diri janji kowe tetep nyacah awas aku apal cacahmu bola bali tak sindir kowe cacahmu le i cah
tanam kok ngono sinaumu. Aja etok ae kowe. Inggih. Nuwun sewu. Saking blambangan kula dipun timbali menapa badhe dipun paringi ganjaran. Saged kula nggih badan kula nggih lebaran. Inggih. Menawi kula dipun ganjar badhe kula nggih dem-deman badhe kula nggih ugal-ugalan. Menawi kula dipun paringi ganjaran badhe kula nggih kelenceran teng kali kotes. Menawi kula dipun paringi ganjaran badhe kula nggih tumbas togel. Ngene. Bocah-bocah lelembut demit kabeh. Tak ajab kowe mengko ngirit padya balamu sing dipimpin karo Jaya Goblem. Jaya Goblem saka Prambanan. Wis ngirit wadya bala setan demit aja lali. Kae nganggo cakepan lelebah kae. Nganggo kotaken ya, Cak. Ya kowe wis ping papat iki latihan, ayo. Lelebah, lelebah, lelebah pangan aku iwak mentah, bumbune brambang uyah, sing masang bakal limah, tak pangan neng pinggir sawah, rasane seger sumyah. Ayo toh, bareng-bareng kok tak wae upah suwi-wi. Lelepok, lelepok panganku lampok. Bumbune brambang jero, sing masak mbak salipok. Tak pangan neng pinggir ngembung, rasane enak eno. Nyuwun bubar sih kula. Cakarimon lelepo pangan aku iwak melo bumbune brambang kula sing masak masalipo tak pangan neng pinggir desa rasane enak eco. Kang, aku njaluk cekere kang. Lelepi, lelepi pang anakku iwak sapi bumbune brambang teri sing masak mbak sulipi tak pangan neng pinggir kali rasane seger gempi. Matur nuwun ya blem goblem ngampur latihan ping papat to kowe. Dhisik mlestra apa-apa akhire ya kecandhak. Ayo bocah kabeh mlaku barengan. Ora lali nganggo tumpakan sing ono bak. Sigra mensah me.
ratri dedep sidem permanem sebawaning ratri sasadura wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise menggep srinateng dalu siniwaka sangya pradasih aglaring cakrawala winulat nglangu parandene kabeh kebekan saking kaing taranggono kang sumiwi waroto tanpa selo dep dep tidak prabawaning ratri sesedera wos manjer ka wuryan
sang saya dalu ala rasa pyur kang lintang kumedhap titisono tengah wengi lumrang gandaning puspita karang yan putyaniro misuwur asmane Raden Abimanyu karo Raden Gatotkaca inggih sang pujangga ageng nami kula pun Abimanyu sungkem kula mugi kunjuk wonten sandhaping padha iya ya nak Mas Abimanyu sira atur sungkem ndak tampa semanten ugi sang pujangga ageng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti iya ya nak Mas Gatotkaca tiramu atur pangabekti ndak tampa kae kaya pepunden lawas Kyai Semar oh nggih sang adi pujangga kula pun Semar kula pun Gareng kula pun Petro kula pun Bagong suwan kula wonten ngarsanipun dumateng pujangga ageng Yayos Kyai Ronggawarsita ing Trucuk Klaten badhe suwita nderek pados seserepan semanten ugi kula saking pringgondani badhe nyuwun pirsa kados pundi adi luhungipun kasusastran Jawi. Iya ya, satrio sakloron tepung ke mburiku iki Nyi Sedah Mirah kang uga dadi pengageng ana ing Pura Mangkunegaran. Gong. Ada. Terucuk ing ngene iki ya, Le. Trucuk yen bablas neng Cawas ngetan neng pedan stasiun di kuwi tukang syuting kuwi stasiun pedan ya ono apa pedan stasiun Klaten Srowot Prambanan Maguwo numpak tran lho. Gawo. Nyetan ning Delanggu gowo. Gawo. Gawo. Purwosari. Balapan Mangkunegaran. Wis pasar legi numpak ojek 15.000. Ngene Gatotkaca lan Abimanyu
kowe sakloron ngerti trucuk saka endi? Inggih. Sang pujangga kula menika maos serat Kalatidha, serat Pustaka Raja Dalah Paramayuga. Isine piye? Menawi serat Kalatidha menika nyacat kawontenanipun jaman jaman-jaman edan. Kakang Mas, opo di paduka maos menapa aku maca serat Witaradya. Dadi sliramu uga maca serat Witaradya. Unine priye? Wonten tembungan Suradera janing rat lebur dening pangastuti. Wah, kuwi isine pemut pepeling supaya wong sugih pangati-ati kuwi serat Pustaka Raja kuwi ponokawan sing gedhe dhuwur nggih kula menika nate maos serat Pustaka Raja isinipun silsilah tanah jahiwet saking Nabi Adam para dewa zamane pendopo pendowo ngantos dugi serak le suaraku ngombe teh sik kula nggih nate maos Mbah Pustaka Raja menika jaman Kediri Prabu Jayabaya Prabu Jayapurusa Mayangkara menika sampun jaman Madya patinipun Anoman mengkono yen ngono repan pertapan trucuk ki wis dadi watane wong sak donya nganti negara Ngamarta ki apal inggih Plongkowati menika rerean kula sedaya ingkang dados lare mudha kula ajari serat-serat yasanipun Sang Pujangga. Syukur-syukur. Kowe, Gam, aku maca serat Paramayuga. Sini apa, Gam? Sejarah Prambanan karo Jeporo. Mengko yen pengen bebles iso dilagokke bareng-bareng ning Sanggar Bandung. Mengko siji mbaka siji diwaca kaya jaman tahun 2014. 14 kuwi ngrembug serat Mangkunegaran karo Yasadipuran. Pakubuhanan karo Rangga Warsitan. Dene neng trucuk kuwi okeh retan jangka janggane pujangga Rangga Warsita. Kanggo ngeyem-ngeyem swasana pepunden saka Kalikotes kasuwun ngumandhangake ulir kambang.